Rutine kali setengah anune. Murnine niku. Murnine 2,5 liter. Lah sing ndak murni? Apa wis sapi? Oh, campur sapi. Nggih, campur Sapine? sapi. Kula campur sapi, sapine nggih enten karo tengah. Berarti yo enek 4 liter. Nggih. Kuwi pas serempek-serempeke. Nggih. Dari apa jenenge 4 liter nyang rodok kena ketendang bodo itu berapa hari? Ki saiki habis berapa saiki? Sakniki pokok nggih panggah telase niku. Tapi anune kambinge niku sing sudah. Nggih. Oh, lek sapine panggah ning karo 0,5 liter. Nggih. Tapi susune wedhus. Kantun paling mboke niku namung medal pinten nggih. Oh, mek liter kirang nggih. Berarti tanpa disupport botolan. Niku balik nggih. Cepet. Karena yo dalam masa pertumbuhan nggih. Nggih, ngilmune sing kula dapat nggih niku ternyata susu niku teng usia sak monten ngaruhe sangat ngaruh. Nggih. Geng. Padahal wis disuplai karo susu sapi karo 0,5 liter. Tapi pomo 3 Juli kuwi susune mboke ditambahi susu wedhus. Kira-kira ndak tinggi jelek banget lho, Mas. Nggih. Sing jelek duwite banget. Nggih. Nggih. Wonge cek turu. Cek buka ae. Nenek, wonge renek. Lho kandange sanyar nek. Ini ada bengkok dinane. Lurah iki. Lihat tuku keri. Cepat. Nambah. Karo iki. Nambah. Iki babone blawong. Iki babone blawong. Terus iki blawonge lah kae. Piye, Mas? Film. Arep tak buka. Iki langsung tampakne ket muang lho wisan. Nggih, amit nggih. Amoh piye? Amoh wedhuse apa kandange? Anu susu, apa kurang susu? Kurang susu. Ndak gelem apa susune kurang apa nyapa? Susune kurang. Oh, berarti wedhuse gelem. Asine gelem, Mas. Susune kurang. Piye masalahe kok kurang ki? Ya kena hawa bodo ya. Wah. Ini berdampak ya. Dampak. Buntute ngono dhewe. Ya kae. Iki susut apa nyapa? Susut adoh, Mas. Susut to, Kak. Omongane koyo ngomong mamane ngantekan. Iki wis ditokne no piye ya kencane? Susut adoh. Panas ngono. Ini tambangnya Mas ya. Blawong. Pantau wedi pisan. Iki perang sasi ya. Perang umur piro to, Mas? Akhir bulan niki sekawan. Akhir bulan 11 akhir niku. Bulan 11 akhir, 12, 1, 2, 3. Iki wis meh berarti meh mepet ya. Nggih. Tanggal piro to lahir iki? Tanggal 29. Sok mben. Malam tebir arane kira-kira patang sasine. Nah, blawong. Oh, buntute tok. Tak tung, jleng tok, tung. Wah. Ngene iki entek. Omongane mungkin. Ngomo. Nggih mriki. Lah nyapa wong etan ya dicepaki susu kok. Nggih jane. Geng blawong. Apa didol ae lek ngono ya. Blawong, rupane yang ngene iki. Tapi anu ya Mas aku. Dawa dhuwur ya? Nggih, Mas. Dawa dhuwur. Posture nyatu dawa dhuwur. Nggih. Sing sudo awak. Isine awak nggih, isine awak karo ulu jelase ya. Gilape nggih, entek gilape. Lek lemu ulune mending gilap. Nggih. Blawong anak sakira anak tunggal iki ya? Nggih. Bener ya? Nggih. Tak tentang ini ya, Mas. Nggih. Blawong. Engko lek kurang susu, pomo enek susu akeh ngono ya ben. Ya carane ben dijual ae wong. Hawane pas rade iki? Pas. Pas. Malam piro iki? Saiki bermalam anu. Malam 7. Malam 17. 17 derajat berjamaah. Malam 7. Malam 7 ora. Lah mongko bengi malam 17 lho.
Dah iya lho Mas, engko bengi malam 17. Bodone kurang 3 dino. Lek sesuk, lek iki engko cek 4 dino. Posone. Rong moga to Mas? Alhamdulillah Lah, iya. mumpun. Waduh, Mas. Lah urunge tak jak mokel lho, bareng-bareng ning kene kan takon-takon walah gojlok iki demite teko. Iki berarti kendalane ning opo sampean iki, Mek susu tok kuwi. Nggih susu Mas. Lek- Asli susu. Combor-comboran masa urungan Mas. Campuran lekas urun. Lekas gelem. Nggih, tapi nyatur rada angel nyatune campuran tapi yo Nang urun begot. penane. Lek susu seneng. Susu aslinya senang. Nggih. Geng. Wah, tawul wedhus iki. Oh, lek posture nyatu perkembangan tengok nyatu po enak niki. Iki cara rewele ning apa, Mas? Cara lain-lain selain kendala rebodo kena susu. Nggih namun niku. Nek susu kuwi ya. Nggih. Asli. Blawong. Warnanya unik ya, sikile ngarep buri jan tukang poli lah iki. Dekre dawa kae lho. Tapi bal-balan dekre saiki ya semene-mene iki kok. Beban bawa gitu ya. Oh, wah bal-balan dawa. Tapi kan dituki besi nggen dengkul ngisor dengkul. Teker, Apa kae jenenge? teker. Deker. Iki lek cara putih ndane ketara gede-gede lho sikile. Nggih. Nek saiki dure piro ya? Iki wis gede iki. Mestine iki ya. Tau ngukur Mas. Mboten 65 paling. Lah punco lho Mas, sampean piye lho? Lho. Lah iki lek 70 koma lho iki mbok diukur lho lek lah percaya iki. Ndene meteran ya? Apa? Oh iki. Enak iki. Iki lho ukure jal. Mosok enak to Mas. Lah dhewe dijajal lho lek. Ndak percaya. Set di meteran iki delok meterane. Iki Mas mbiyen tukang jahit to mulane yo duwe ngene. Angel penemu. Nemu 70-e ning kene. Oke, 70-e ning kene ya 70 ya. Kita tarik wes 70, berapa itu? Lek ditarik kene 73, 74, 75 lho Mas. Sampeyan iki bisa piye lho. lho? Lho kuwi lho. Iki posisine jajal sampean kencengne si ndase. Nah, wes piro wi? 76 bahkan 177. 6. Tak ngukur kupinge pumpung enek meteran. Nih sampean nyekel kene. Kene ya. Nah, ukure kupinge. Di usia 4 bulan besok telinga 33. Ya. 33 cm. Lebar telinga didelok. Ini lek ngukur. 76 setengah. Lingkar dada lah, arepe kontes opo iki? Di usianya yang ke-4 bulan di hari ini penake wong ya Mas wong gerek sesuk ae lho. Nggih. 7 bulan kurang 2 dino. Termasuk pertumbuhannya cepet banget. Nggih lek teng posturnya tuh. Cepet niki. Ki nek cara jenengan cara ngomong kurang marme ning opo ngene iki? Dari segi rawatan iki karo wujude iki Mas. Lain teng warna to. Lain terang warna. Ning opo kuwi? Apa ya Mas? Lek warna aja disalah nih Mas, iki lek ngai pangeran ngene unik banget to iki. Nggih betul wonten jane. Wis marem ya. Nggih jane. Das-das. Marem. Nggih pun. Kuping. Tahun rong Mas duwe kuping klemer ini. Jere. Pertanyaan yang sangat menyudutkan dan mengandung ngenyek iki. Wah, lho piye? Teko tahun duwe poro Pak Priyo. Jan tapi kan ini kalau dikemas secara motivasi kan ya unik ya Mas. Tapi nek dikemas secara negatif apapun itu ya tetap bangga kurang pas. Tapi yo dari induk harga berapa ini dulu Mas? Dosa Mas. Harga 10 juta metu anak ngene marem mau dereng. Nggih. Parum jane. Nah, nek cara induk 10 juta. Lek ngene iki pomo enek wong sir 10 juta anu nggih pareng. Sirku yo dereng. Nah, berarti kan wis iya ya. Wis anu kategori maremne ngono lho. Ukurane kan rega babon. Pokoke wis Nggih. iso padha. Nggih. Kuwi wis apik apa meneh sak ndure. Berarti kan sudah maknane breeding kuwi kan wis cedhuk. Nggih. Memperbaiki genetik Pak Nggih. Mboke kan ngono ya Mas ya. Oke, Semarem. Iki lek secara desane ngendi Mas kene? Karanggayam. Karanggayam mepet Guse ya. Nggih. Sak Karanggayam wis tau tumor cemple modelan ini iki Mas.
Kok dereng to? Dereng ya. Kok dereng to? Tapi lek wujude cemple umur semene kan pirang-pirang. Nggih. Dari segi telinga. Telas mriki tukulane sing ingu ngetenan. Pak kono kae Pak, Edos cek ngingu ra Mas? Nah, cek tapi kados yo. Wis rada arsa-arsa. Nggih. Baru mulai haji Kono, kayaknya. nggih. Saya sukses ya Mas. Kena nggih berangkat nggih mbuh berangkat. Wes anu kae ya suwi. Wes kae. Ulune sing dhuwur nih Mas, sing gek telas karuan brodol. Sing pundi? Nggih niki. Oh, brodol ya. Ampun nggih, ampun anu. Wah, dik ngene pas lemu kae wis anu. Nggih. Pun medal. Mualik ngono nanti. Nggih. Kurang susu. Lah mamangane sebelum keterak Arbodo iki habis berapa liter? Rutine. Rutine kali setengah anune. Murnine niku. Murnine Nggih. 2 liter setengah. Lah sing Nggih. ndak murni? Apa Sing wis? sapi. Oh, campur sapi. Nggih, campur sapi. Sapine? Kulo campur sapi, sapine nggih enten karo tengah. Berarti yo enek 4 liter. Nggih. Kuwi pas serempek-serempeke. Nggih. Dari apa jenenge 4 liter nyang rodok kena ketendang bodo itu berapa hari? Ki saiki habis berapa saiki? Sakniki pokok nggih panggah telase niku. Tapi anune kambinge niku sing Sudah. nggih. Oh, lek sapine panggah ning karo 1/2 liter. Nggih. Tapi susune wedhus. Kantun paling mboke niku namung medal pinten nggih. Oh, mek Sak nek liter mboke. kira nggih. Berarti tanpa disupport botolan. Nggih. Botolan dalam arti tuku. Nggih. Berarti babone blawong ditambah sapi. karo 1/2 liter. Nggih. Sing maune babone mboke terus Tambah sapi. tambah sapi, 4 literan. tambah tukon. Nggih. Tambah Oh, tukon. 4 literan. Termasuk tambah tukon niku. Berarti saiki sekitar mlebu 2 literan setengah. Lek babone jek enek 1 liter matune. Mpun sudo mergo niku kata Wis sih. kawin Nggih. Mas. Kuwi. Lha kok metu akeh ae yo. Kok sedekawekne. Lah nggih niku. Ki wis pirang sasi to kawin neh ke? Kawine tanggal 5 bulan kalih. Berarti Karo sasi tengah punjul, sasi. nggih. Karo tengah sasi. Meh rong sasi somben iki. Nggih. Wah lah njaluk panggah akeh ae yo. Ya aku susu ra payu carane ne. Tapi iki engko lek wis metu anake kan isine tuh, jadi perputaran, Nggih. putaran ya. Isine wapi, manak pisanan dur wis koyo Kamu ya dong kok brengresiki yo yo. Ora apa-apa Mas, gen Tas wasul niku yo jawane. iki ki tas dinas ya. Nggih. Blawong, iki wis nglewati babone, dipodo babone loro oleh. Tapi lek pomo metu ngene sampean piro ngene iki regane? Maksudnya pomo metu lho, upama. Ya aku ngerti sajane urung didol ning lek pomo metu gambaran rega piro lho ngono. Bangsanane. Apa menawane sing melek 15 ngono yo apa yo larangan to ngene iki. lek 15 kuwi dengan cemple spek seperti ini kira-kira wajar Mas cara wong njaluk 15 wujude ngene iki apa mau enek wong maido kan sing ora ngingut. Mestine lho. Niki anu Mas, umpama susune niku pun toto malih, anune enak. Cara dandan-dandane kan sian nate kurang susu, terus kondisine ngoten. Ketika susune masuk malih niku perubahannya ini cepet nggih. Cara mlebu susu niku ngundake cepet, umpama sudo kok cepet. cepet nggih cepet niku. Oh, Karaktere segare leng ragati lah ya. Ya, nggih, karek sangune ngono lah digarae. Tapi ya tuh nggih, Ketendang bodo sangune menggoke nyang rodong kuwi lho. sekali maset sudo aja langsung maset, tapi sekali kok mlebet, 3 hari apa seminggu lah. Wis ketara Nggih, teles kok kuliah niku balik nggih cepet. cepet. Karena yo dalam masa pertumbuhan Nggih. Nggih, ngilmune sing kula dapat nggih niku ternyata susu niku teng usia sak monten ngaruhe sangat ngaruh. nggih. Geng. Padahal wis disuplai karo susu sapi karo Sapi. 1/2 liter. Tapi pomo 3 Juli kuwi susune mboke ditambahi susu wedhus. Kira-kira ndak tinggi jelek banget lho, Mas. Nggih. Sing jelek duwite banget. Nggih. Nggih. Susune mboke sak metu-metune kira-kira ya wis bangsa 800, 700 lah. Nggih. Terus susune wedhus karo 1/2 liter ngono engko nggih. setewi ndak terlalu cepet. Nggih.
Percaya ndak sampai nek saiki cara ade kan ndak membandingkan. Kita membaca dari media yang kita dot. Susu wedhus karo susu sapi tinggi ngenjot dhisik susu wedhus ngono kuwi. Nggih. Santos. Percaya, sampean ngenyangi dhewe ya berarti. Oke. Kita nggak membandingkan loh ya. Semua Oke. susu itu bagus wong. Bahan makanan apapun kan jadi susu nek susun-susun. Tapi kalau arahnya itu memang di kalangan ya ketuwara bedane. Nggih. Ketuwara. Ini geng, perkembangan Blawong di usia 4 bulan yang kurang 2 hari karena lahirnya tanggal 28 bulan 11 dan video ini dibuat tanggal 26 bulan 3. Nggih. Berarti sumben di tanggal 29 tepatnya di usia 4 bulan. Kalau kita melihat pertumbuhan secara rumangsaku cara pertumbuhan sing buanter nang postur geng antara dure karo dawane. Karena kita ukur tadi di usia segini tingginya sudah 76. Kalau diukur tenan yakin iki ning 77 78. Karena yang kontes iki ngukur di kowan Mas cacahe. Jan di kowe lek ngene iki 80. Ngono kuwi. Iki mung lek ngukur ya wis umume lah posisi ngene iki. Ya, semoga-moga ya ning kene gedhi, pomo payu ya apa sing dikarepne. Tapi ada peluang to Mas, cara ngen-ngen ngono lek cocok rego metu. Cara memang kan aku tekok bangsa 15. Cara ene wong milik tenan 15 ngono ya kemungkinan medal. Nggih, enten Oh, kemungkinan. berarti pomo sir petong nanti dijujuk 15 mesti ketut. Nek negone kuwi ya gandeng rezeki. Tapi lek 15 mesti ketut karena wis tak tekoni empole. Wis apa? Wis jaluke. Nggih. Umpama kira-kirane rego semono. Oke, berapa menit, Di? 16. 16 menit kita akhiri ya. Ade selak iki mung kelingan Mas teko bali desa kono aku. Pas nyandi niku. Iki engke arepe anu. Apa jenenge yes ngene iki lah dolan-dolan nek kesempatan heeh mumpung arepe bodo nanti muga-muga pas bodono kena hiburan wong-wong. Nggih, nggih. Berbagi nek apa yang kita buat seperti ini ada manfaatnya mungkin menjadi penyemangat atau untuk hiburan batur mangan opak-opak renggina pas bodo. Wis ngono ya. Oke Mas Purin. Kula tak punten sanget lho niki ganggu istirahatin jenengan lho niki wau peh. Lho jan tamu kucul kok nggih piye ya ini ora pena-pena turu. Disamu kel bae poso, tibae wis tau ya. Dhewe golek batur sapa iki? Guyon geng ini panas-panas iki karo ngenteni magrib. Oke, semoga video ini bermanfaat dan moga-moga apa yang kita tayangkan ini menjadi inspirasi teman-teman yang mungkin dalam masa bareng kuwi yang ngerawat cemple dan Mas Purin membuktikan sendiri ternyata apa kuwi lek diragati tenanan ya mungkin ketara dan iki mungkin bukannya cegah karena ya lek hawane arepe bodo ngene iki piye lho ora nang peksa lho Kentong titir. kabeh butuh lho maksudnya. Oh, dalar bodo niki ya toh. Kabeh butuh. Dan apapun lah butuh kan mesti ada duit toh. Iya toh. Kabeh butuh. Momene wis ngono kuwi. Tapi bila mana jenengan piye ya? Nitik dalam arti ada rasa keinginan tentang Blawong ya ini saatnya arep bodong ini. Lah kemarin apa ada harganya kita konten pertama? Ya dereng. Ada niate damel jantan gedene dan itu aku wis apal kuwi ale paling demen-demene cili ya to. Tapi yang kalau lawas bodo ya sebutan betong niki Mas. Sesuai seiringnya perkembangannya Blawong dan juga ya wong to Mas ya, aku dhewe yo kenyangi. Dan hari ini mungkin tepat arep bodo dan beliau sudah menominalkan lek pomone enek wong demen 15 ya bisa dilepas. Wis ngono ya. Oke Mas Purin, matur nuwun sangat, muga-muga tetap paringi sehat. Nggih, amin. Lek pomone wong demen ya muga-muga engko berkah kabeh. Nggih, amin. Kanggo sampean ya berkah, kanggo sing nuku ya bernah berkah barokah. Amin. Dan babone iki engko ya manak sing anyar-anyar kuwi engko ya ndang manak neh, manake minimal kaya Blawong jalukane. Nggih, amin. Muga-muga sak dhuwure. Dan kandangnya ya juga anyar. Ya toh, berarti kan tambah semangat.
Bisa ditengok mungkin kandang awalnya, oh Mas, Nggih. kandang awalnya dan alhamdulillah kena virus. Dan alhamdulillah ada perbaikan yang luar biasa. Set, terus Rene. Oke, semoga video ini bermanfaat. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.